Ada waktu ni. Ada pokan tu. Ning iki Muhammad spot terbaik. Spot terbaik lebaran ini. Aku bisa ngerokok ini kok. Cuma ini suwi ini. Kali ini mau sanggup. Kali ini Assalamualaikum. Alhamdulillah. Geser opik. Podo siap kabeh ya. Alhamdulillah. Amin. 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 Oh my god. No way. Ya begitu, Mas. Mau. Wes ndok mbah ngono. Eh, ayo langsung. Masuk langsung. Alamat, Bro. Ini cepat dah golek bojo. Amin. Alim sik no. Sing harga kinanten. Ayo uwak e wis dewe Pak Dar. Sampai lanang-lanang Pak Dar. Duh, angkel terus. Nanang. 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 Pas. Betul. Ha,
nek kacamu niki kuatah nih rencang kula sak desa nggih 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 Irfan Irfan Mbak Irfan Ayo balak karo kancane. Nggih, kedua ya to mriki niki. Iki ora asal. Sampun. Jadi ini mboten asal, hari ini sampun asal. Samuel, Mbak. Iki goblok. Bah niki sawang dawet sak 10 kaleh rincang nerusaken lampah. Iki apa? Nggih. Wis banyak aku karo. Nggih. Niki dereng cekap sare. Nggih pun nggih riyen nggih. Heeh. Cekap aku karo. Pun sedaya pun wasul. Nggih sak ora bodo. Sa asal sampun. Iya lah, lha ora ya beneran. Nggih. Eh dadane ra ora. Nggih. Pun nggih, Mbah. Nggih, wis cekap iki. Nggih. Sing Anak mbakmu ning nang. Lah iki lho ning jerone mebet. Anu mang, priye ne? Tak amane rek iki lho. Lah iki proyekmu. Rek ngono lho. Lah. Kulo arepe anu. Iyo. Kita akan acak-acak. Ada semelang. Mantap. Roasting.